Nak, Pre, korep nang kampungnya paling penak oh. apa enak? Lho sih ki, angin semilir, udarane sing sejuk, Idi. wete ijo royo-royo, pemandangannya apik. Injinan kota jejel. Ora penak mesti. Panas ngono. Lah iya, ketok nang kampung ke oh. Nandur telo tule duren. Apa ya? Iya. Lah nang kota nandur telo dicabut. Kok iso? Katane wong. Iya, iya. Terus ah. Lah anak-anak kan ora lah anak-anak kan lemahe mbek Gusti Allah kabeh. Iya. Aku bisa. Tangane, Mang. Tak enak, lah kok dibangan oto? Ya bener oh, jarang mlakune el. Yo salah. Salahe. Lah jalan ki yo mlakune tuk-tak itu. Lah iki ciri-ciri wong utake gondol wong. Jalane el bener. Nek bar mangan baru.